benar iya iya lapor tetangga betul-betul lapor
Monggo kula aturi pedhot terima kasih pedhot Pak ingkang hormati. Niki krijanipun saking Bidadari Singo Tanjung Onggo Jaya. Kagelar saat niku wonten halaman SD 2 Sedaran Balong ada acara Tasyakuran Petani Tembakau tahun 2023 yang pernah tembakau sukses siang menika dipun gelar seni reog Singo Tanjung Onggo Jaya. Mangke dalu dipun lajengake pagelaran jaran pik saking putra Purbo Legowo. Monggo dipun lajengake. Ya.
Oke, demikian tadi tari Jatilan